Doa yang paling diharapkan oleh orang tua itu doa anak soleh. Mungkin ketika urip dhewe ora butuh donga, Pak. Butuhe donya. Anak telu, sing sugih loro, sing ora duwe siji. Mesti sing dakoni sing sugih. Sing siji dadi apa? Bas, pokoke dadi pegawai lah. Sing siji dadi pengusaha, sugih sukses. Wes, sing siji meneh gawane ring sawah, Daud. Kobar Daud rampung becak. Kuwi anakmu di udu. Anakku kae sing omah tingkat sisih kono. Jejer selip ta. Karo kae sing nang Kendal, ketua DPR anakku. Golek tambahan ganjaran. Rong rekate wong sing dibojo ki luwe apik nimbang 70 rekate wong sing ora dibojo. Wong ahli ibadah rak dibojo cethuk sembayang ngetek atusan rekaat kalah karo sing dibojo rong rekaat. Ulane ana kiai imam masjid imam musala ora dibojo ki ganjarane kalah karo makmume. Aku yo ngerti kene iki ana imam ora dibojo. Ulane dibojo kiai kok duduk. Lah Kanjeng Nabi nek ngendika kan ngene sih. Elek-eleke uripmu ku duda lan bujangmu. Elek-eleke matimu yo dudamu lan bujangmu. Ulane aja ngentek dhewe mati ki dalam keadaan menduda. Yo pamane tuwa yo goleki sing rata apa. Model iki mak mikir kok wong iki kok wah nek di bojo meneh yo nyong mumet meneh. Lah wong dibojo kok wedi, wong wedok kuwi nggo bondo. Anisa'u yatinal mal. Wong wedok ki nggo bondo lho, jare Kanjeng Nabi. Wong ki nek kepengin rezekine mbuh ki dibojo. Wong wedok ki nggo bondo. Asli lho, pemen nek wedoke Kendel kerja. Lah saiki wong ki tambah sugih mergo dibojo. Anisa'u yatinal. Ora wis rasa kuwatir, ora mumet. Lah kowe rasa mumet-mumet sing penting ditindakke. Sunah wajib ditindakke. Gusti Allah ki sing nyatur rezekine. Awake dhewe ki rasa mikir kok pak pakane apa, anakku pak manggon nanti, engko nek gedhe pak kerja apa, jeblok bathuke. Tugase wong urip ki ora mikir ki sing sakmono kok. Tugase wong urip ki sing penting nindakke wajib lan sunah. Gusti Allah sing bagi rezeki, cetho kuwi. Umur 4 bulan nang jroning kandungan ku wis dicatet rezekine ki mpun dicatet. Ikat biris iki pertama kali dicatet rezeki. Pon niku sing nomor 3, golek tambahan ganjaran tujuane wong. Sing nomor 2, golek tabungan akhirat. Kanjeng Nabi dawuh tujuane wong ni kali tahsili rohmi kanggo ngasilke keturunan. Mulane Ibu Soeharti undang jenengan sedaya ngaturi rawuh men supaya bocah loro ngenten iki cepet-cepet duwe anak. Mergo ya wong kuwi nek urip bebojoan kok ora duwe anak niku ya susah. Yen apa nggih? Susah. Wong nek duwe anak ki rejeki kok. Anak ki rejeki. Rejeki ki rak duwit tok. Duwite akeh, wong nggonku kek sugih banget, duwite kathah. Duitnya kuatah banget, penghasilannya tiap hari pemasukannya wah luar biasa, mulanya umroh ki bola beli kidulan toto, umroh ki padha karo dhewe ning leri. Lah duitnya akeh, tapi ranti anak kan susah nih, ranti anak. Pak ngopeni anak wong sing siji, bojone muni pak ngopeni anak wong sing wedok ora setuju. Anak sedulur yai, jadi sedulur ora duwe anak padha. Karepe bondone men intine kan eman-eman bondone ndak keliru. Tel jenenge anak ngopeni anak ki padha karo anake dhewe.
Iki beja-bejane wong dibojoki duwe anak. Wong bebojoan duwe anak urung balik kok do mati. Bejo. Mati ae bejo apa meneh urip. Bejane wong bebojoan duwe anak kok mati durung balik. Anak sing mati durung balik ngenteni wong tuane nang lawange swarga. Bocah bayi-bayi sing do mati umur 2 tahun, mati umur 5 tahun, mati kan gak seneng-seneng ya Allah bocah. Seneng-senenge timong, seneng-senenge dituntun, seneng-senenge dibopong, digendong, kok mati kan belone po. Mati. Iki bocah-bocah sing durung balik ngenteni wong tuane besok nok lawangi swarga. Ora bejo. Mulane nek ana wong bebojoan kok mati bayi cilik, cilik mati, alhamdulillah. Iki minangka dadi tabungan akhirat. Tabungan akhirat tenan. Mulane wong duwe bojo sing anake urung do mati cilik tekek yae saiki. Tabungan akhirat Yuan, tapi kan ora pak nyundeki sampeyan, pak jejek sampeyan. Lah nek urip, urip juga bejo, jenengan nyambut gawe kanggo biaya anak, kanggo gedhekke anak, biaya sekolah, biaya ngaji. Wis manfaat biaya sing kanggo gedhekke anak iki dadi tabungan akhir. Ora ilang, Pak. Anak sing kanggo duit sing kanggo makani anak, gedhekke anak niku mboten ilang. Besok ketemu. Mulane kon sing halal. Nek biaya anak kon sing halal, mergo iki kanggo tabungan akhir. Duit sing kanggo biaya anak, gedhekke anak, tekan anak gedhe mlebu pendidikan, TPK, madrasah dibiayai terus. Entek tekan jenjang pendidikan sing luwih tinggi, ya ki pondok pesantren, bocah sekolah, sampai perguruan tinggi, iku tabungan akhirat biayane. Api-apike duwite jenengan ki duit sing kanggo biayai anak. Ki besok mati getak ki dibelekke karo merga apa? Amale wong, amale menungso sing paling ikhlas ki amale wong tuwa maring anak. Kenapa mboten? Lah saiki apa ana wong tuwa biayai anak ditung ditakdir ana. Wah ikhlas e wong tuwa niku. Mulane amal sing ditompo sing dadi tabungan akhirat ya amale wong tuwa sing kanggo biayai anak, merga wong tuwa nek biayai anak ki ora ditung. Lah nek ngurune masala sak juta kok dieling-eling terus. Kelingan terus. Wong amal sing kelingan kuwi ya ora bakal dibalas dening Gusti Allah. Yusuf Mansur kok penak ta? Ayo sedekah sak juta, kok 10 juta penak temen. Rentenir po Gusti Allah kok. Amal sing dibales dening Gusti Allah ki sing dhewe kelalen. Mulane sing dibales ya sing sedekah 2000, 3000. Mulane ya rezekine seret neni. Lamun awake dhewe sedekah 10 juta kok ikhlas dhewe ora kelingan, oh sugih. Asli, Pak. Keri-keri sedekah akeh dhewe ora ikhlas, ya ora teko-teko balesane. Korun kuwi dadi sugih. Sing muni harta karun, duduk harta karun kene ing Mesir, sugih pol ahli sedekah. Korun ke ahli sedekah, yen biyenane bareng wis sugih dhewe lali. Olane wong iki saya sugih, ora saya loman, saya medhit kok. Yen gek duit-duit sak juta ngetokke 100.000, iso kok. Sak juta 100.000 metu dik 500. Ketika duit-duit mundhak 10 juta, delok kok iso metu sak juta. 200 paling. Deluki sak juta, ya jik iso metu anggone jik iso metu jik 500 juta. Tak jaluk wis jik 500 juta. Jik iso. Mundhak meneh rezekine karang ikhlas nek sedekah 100 juta, kira-kira iso metu 10 juta ora. Priyang. Iya. Mundhak meneh rezekine ngentek sak miliar, delok iso metu 100 ora? 100 juta. Oleh setruk olehane wong kuwi saya sugih ora saya loman saya medhit padahal padha-padha 10%
Lah amal yang paling ikhlas itu adalah amale wong tuwa maring anak, adul sawah ora iman-iman wong tuwa. Diopo mi sawahmu kok didol? Lah kaya anak sing mbarep pak nyalon polisi. Ora imane. Didol cuk. Ngentek ning daerah sekitar kono nggon kulo daerah Wonotenggal niku. Adul omah ki pak nyalon ke polisi anak. Omah didol. Bedhi lilo wong tuwa dilampu gawe omah cilik epo. Ah wong tuwa ki wis luar biasa. Kebonmu kok didol ning apa milah kae tak ginambake anak kae. Nyumbang lora-loro. Anake mari alhamdulillah. Lah kowe malah ora ndek kebon wis ora apa-apa, sing penting anakku waras. Wong tuwa. Lah saiki ana anak kira-kira duwe Honda didol kanggo wong tuwa ana kok. Kira-kira nek liri-liriane iki, liri-liriane. Iki batin dhewe ngono ae wis sampean rasa ngomong wis tak dole ya tak ginambake Pak E wis sak kira-kira ono. Ah. Saiki ngene sih wong tuwa ngemper, karang wong tuwa kena tuwa kan ngalah wis omah iki dinggone kowe le karang kowe ra gelem awor karo aku, bojomu wegah karo aku tak manggon sampinge petomburi ning ngemper nang mburi pisane wong tuwa kan ngoten sih ngalah. Anake dhewe gak amatuk. Lha aku sing dadi anake iki ora pecucu. Saiki abot-abote wong dibujuk kumpul karo marang. Asli. Ora tuwa ki salah nek kon ngakoni salah mentek modar, Mbak. Lah saiki opo ana? Kok marang tuwa, wong tuane dhewe, Mbak. Lah wong wis jasane wis gedhe kok ana kok njaluk ngapura karo mantu. Ya wegah ra wong dikaki takak ya anak bejo. Wah aku nek biayai entek-entek atusan juta dirubik kowe seperangkat alat salat. Anggone ana wong tuwa mara tuwa ngalam. Wis aku tak manggon mburi. Lampu 5 watt nyalo. Ngono ki njaluk urun. Durune mak padahal ya anake dhewe niku. Ya ana, mulane nyong ngomong ya ana ngono lho. Sampeyan kok. Lah mulane tak omongke nang kene ya wong kene. Nandi wonge ya aku ora pak nguduhke kok nandi wonge. Ya Allah, ini anak karo wong tua mulane ana wong tua kan gawe pepatah ngene. Senenge wong tua maring anak gedene sak kelo. Ning senenge anak maring wong tua gedene sak upo. Upo kok padhake klopo? Senenge wong tua maring anak gedene sak klopo, senenge anak maring wong tua gedene sak. Wong tuwa sugih anak dadi ratu, ning nek anak sugih wong tuwa dadi babu. Babu tenan. Kok aku pak ngaji, pak teku nek wis tuwa, mengko nek wis lega, ora ana legane. Anak gedhe sunah, alhamdulillah wis sunah. Gedhe meneh njaluk rabi saya mumet. Panang pisan nyasrai. Bernyasrai wis, nggerek pisan tok nyasrai wis nanggar di bojo wis kono do urip dhewe bareng disasrai deg bocahe cek dolap dolep pak njaluk omah. Mikir meneh, lha ya wong saya tuwa ora saya kendhu pikirane, saya kenceng. Dadi saya mikir, saya prihatin, saya akeh pikir. Bareng digaweke omah wis alhamdulillah duwe make rono panggoni, bareng dipanggoni bojone meteng duwe anak momong putu. Lah iki maknane ndi megat? Ngaji mbah ora lega momong putu. Putu wis gedhe alhamdulillah, bareng wis alhamdulillah kena ditinggal ngaji makne mulih meteng meneh. Ana legane ora kok berlirir kok. Ya bener angger dini ati ibadah ni ganjaran kabeh ganjaran.
Iki luar biasa amale wong tuwa maring anak. Mula sing jenengane tabungan akhirat biayai wong tuwa maring anak dadi tabungan akhirat mergo ikhlase ora kan. Poniku sing namer kawan tujuane wong nikah ya kuwi golek tabungan akhirat. Mula nek ora nikah ya ora ana tabungan. Ora ana tabungan lah ora ana biaya ora ana apa. Pirke wetenge dhewe tok kok. Sing nomor gang saleh golek dungane anak saleh. Doa yang paling diharapkan oleh orang tua itu doa anak saleh. Mungkin ketika urip dhewe ora butuh donga, Pak. Butuhe donya. Anak telu, sing sugih loro, sing ora duwe siji. Mesti sing dakoni sing sugih. Sing siji dadi apa? As pokoknya jadi pegawai lah. Sing siji jadi pengusaha, sugih sukses. Wes, sing siji meneh gawane ring sawah, Daud. Kobar Daud rampung becak. Kuwi anakmu di udu. Anakku kae sing omah tingkat sisih kono. Jejer selip ta. Karo kae sing nang Kendal. Wa DPR anak